bisa meneh. Tak dang, yes. Ngono kuwi lek sing betah sapa? Ora ngono. Kok leren ana ngonone bareng? Astagfirullah. Ya Allah, hiburan malam ini loh, Mas. Kebuk ping 3. Kebuk ping 3. Kuwi wong lagi iki 7 sasi to. Iya iki nak 7 sasi, Mas. Setahun ra metu-metu. Tukang syuting kon tanggung jawab kok. Iya. Ayo. Kayak ketoke iki bakal kepenak iki jogetane iki. Tak siap-siap jubleng. Awas robikan yuk. Kowe iso ngene iki? Ngene iki? Perawane aku, Mas. Iso tiada lawan kok aerobikan. Kowe iso kaya aerobikan kempretek kan. Apane sing kempretek to? Wis pokoke iki ana. Yen memajang mung karo ya siap-siap ya, siap-siap ya. Awas ya. Aja Nur aku gerakan yang satu ini wajib kudu tiru kene. Aku mau kakelan. Ngene mau yo, balen tidak? Balen ya kan? Yo. Sing kari iki paling apik. Ora ngono. Awak kaya per. Iku kandhane aku dhewe gumun. Ayo to, Mas. Setiap kendangan gaya apa bae iki iso joget. Iso kabeh Nah, luar biasa. Ada kekurangan pasti ada kelebihan. Itulah manusia. Kita tinggal mensyukuri atas kelebihan dan kekurangan. Nah, ya kan besok surga panggonane. Semarang ndek gawe guyune wong wis klebu ibadah. Iya. Nek kowe malah seneng ngamung gawe susahe wong. Lah kaya pegawe bank moro mok tutup kancine. Ngono kuwi. Pegawene bank dungane elek karo kowe. Ketoke kok iya iki. Ora. Ayo. Saju kene. Ya kene balik. Ayo. Piye maksudnya ngene? Ya. Dikon ngene. Padha. Ayo. Iso sempal bau iki. Oh. Lah gedung. Ora betah sesuk ndodok mamula. Ora ngono ya rada alus to kan. Kowe ra Janare rontok iki nyanyi. Wis ora nataki kowe. Ngono rak pancen surga panggonane tenan nang kowe ya panjang umur. Ngene kadang dadi sia-sia kebangetan sing nyo-nyo. Wis lanjutno. Ayo. Kowe malah kepoyoh-poyoh kok malah. Ya. Apa citu? So. Yo
la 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 la. Ndang ding tak tak. Pokoknya otomatis angger bar dicas ganggas. Ayo lanjut. Wis tak tertandingi pokoknya. Lho nene ngono ki dhek gumun kowe malah kok. Gambaran kok ngono ya nene ngono. Ya. Bareng yo siji loro telu. Ora. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Awas. Oh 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 ta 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 ta. Seropete. Oh iya. Godingo kumpulane para wali ingkang jaga Kanjeng Sunan Gunung Jati reoke Ponorogo sing numpak para kanca bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Alah, ho ho ho. Oh, apa toh sing aa lho ya? Ki penggemar-penggemarmu sok ndawu to. Yalah, Pak Ali Gedang. Iya. Iki sapa iki? Sing kaose kuning sapa Mas jenenge lali? Lali aku. Pak Di Mamat ngono. Oh, Pak Di Mama. Iya Pak Ali, Pak Mamat ngono ya. Ayo. Sik hati-hati robikan kono iki mok lecek kok dadi banyu neh kok. Iki mbok Rindi iki diurusi. Ono robikan sembrono tok. Lah. Lan jogete apik cah iku bakale. Lho. Ayo. Suara suling komandang suarane langitan bali ngulon apa setiane kelakon setiane kelakon oh ngono ning jongono Konjo Pak Jamasi sekalian Ibu Susiati sakeluarga. Malih kula aturaken samping gunung mugi kantampi kanthi renok ing penggalih. Yo. Ngono ning jongono. Masuk. Ayo tayo pari. Oh, ya. Oh, yo. Enak pari. Hae. Aku ora ngerti. Ya oh, ha.
keturutan sing digadang. Monggo Pak Wagiman. Ya oh. Segane jagung capek gunung tuku ayung bosmu wakiri iki lho kaya ra biasane. Piye carane? Iya, tenan bengi iki main 7 nggon. Oh iya ta? Ngene wong 40, 7 dina. Kandhani tratake iki jan luares ya Pak. Tenang. Kono-kono regane 5.000 ndek iso 3,5 kok. Alah. Yang cilik ngono 4 meter persegi. Enci. Sampai laris ya Pak. Oh, gunung desa dadi rejo. Yo. Bali jalan dijegati. Bali. Iya, masuk. Aku ora ngerti. Ya tak buka. Sujiono sugeng midhangetaken pinginane sing nimbali awake dhewe kene lho. Nggih, ten pundi Mas? Lelor kene lho. Aku nek ditentaki lali. Priyatune sing ning kono kae. Gawe proposal mbok ki mau ngetik terus. Mbok menawi proposal enek isine ya Mas. Kok cair. Ndang cair lho Pak. Yuk. Pak Jamasri Caping Gunung sampun, terus Roro Jonggrang sampun.